kaya kula wong harapan kriting turangga esti rekata
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngarsanipun para kiai, para asatid, para haji hajah malikinipun Sohibul Fadilah, Bapak Kepala Desa, lembaga perangkat ingkang kinurmatan warga ageng wonten ing Kurahan Kepohsong ingkang kula takdimaken. Dangu mboten sowan krana nggih mboten nate ditimbali. Marai warga daerah Musuk, Taman Sari iki do gawe upara. Dadi do arep ngundang kula do wedi. Soale Pak Bintore kelasé dhuwur. Padahal kula mboten nangge target. Zaman Bu Lurah Bu Watik nggih kula pun mlebet mriki niku nembe disangoni 200. Kula nggih mboten napa-napa ya gur misuh-misuh dikira mubalek mbiyeh-mbiyeh. Terus sakniki sowan mriki kula mboten golek napa-napa, ayem kangge niku kula diundang teng mriki melih. Merga rumangsa kangen termasuk Pak Lurah terpilih niki wau niku sahabat tercinta. Dadi pidato ki wis nyebut kula Mbah Yai pun rawuh. Lah aku linggone mburine gak mudhek. Iki lurah iki katarak apa ngopo ya aku. Peh lurah dadi kemae. Aku ya lurah ning bosok ora dadi diapusi coro-coro kuwi dadi. Mula aku nek ketemu lurah terpilih jadi niku ajeng lingguh bareng ngono ki pekewuh ngrumangsani. Dadi sadar diri nah aku ora dadi apa-apa. Dadi kumpulku saiki ya coro-coro ngeten iki dadi. Ning aku ya seneng, aku melu mantep bengi iki kanca-kanca campur sari iki welok nganggo pecis. Ning nganggo pecis iso piye ngono lho. Terus MC-ne Bapak Mul niki ya nganggo pecis. Lha iki Krisna ora nganggo pecis, ndasmu kena apa lho iki? Nah niki melu ayem melu seneng. Jadi campur sari ngudi rasa disepi Bapak Muhammad Sujino Bambang Susilo Krido Asmoro. Jadi niki hebate Pak Jino niki. Mila dalu punika ajeng kula angkat satu materi. Nggih menika syukur. Sebab Gusti Allah sing paring dawuh wa in ta'udu nikmatallah latussuha innallaha laghafurur rahim. Umpama sira ngitung nikmat pepaning Gusti Allah ora iso ngitung jumlahe. Lah nggon ngeten niki. Mula tak kupas dalu niki piye serasane awake dikeki pirang nikmat kok ora gelem do syukur. Ngaji sing hebate ngeten iki melu seneng sing atas iso bersatu warga sak kelurahan Keposong. Ge pirang-pirang organisasi iso rukun. Sing teko ora wong NU tok. Ki Muhammadiyah ya rawuh, MTA rawuh, LDI, Al Irsad ya rawuh. Kula mudeng. Kula santri Mbah Kozin Kediri, Mbah Kudori Tegalrejo dadi meditasi sing teko sapa ngerti kok. Sing seneng sapa sing ora seneng mudeng aku. Ning aku ki moh sombong, dadi enek sing ora cocok karo aku mudeng aku ya. Wong wedok pokoke dadi agi mlebu ning ngrana, lah mubal kok lingguh mburi coba. Lah mubale ke ya wong lingguh mburi ya entuk. Lah kok do gembredek ora. Niki melu seneng. Dadi wong ngitung nikmate Gusti Allah ora bakal iso ngitung nikmat. Dalu niki nikmat yang luar biasa, nyatanipun pengajian iso terang. Dadi nek pengajian niku nek iso ya kursine iki marepe ning mubalek. Aja kaya nonton wong tetak ngono dadi ngene iki aku isin lho maksamu. Iki kepiye sing nata kursi iki piye iki? Lah nek wong duwe gawe ngeten iki cocok. Lah nek ngajian ngene terus sampean nemet ke aku ya do kenger gulune coba. Dipikir ngono lho. Iki panitia opo ya?
Jadi saya itu memberikan suatu motivasi ben iso dadi tok nek ngaji teng Tegal Mbah Kudori niki. Mbah Kudori iki nek ngaji nggih kudu berhadapan. Karena bisa komunikatif. Karena sing disampaikan lah iki mesake marep rene. Ya ngono kuwi dadi sok wong tuwek-tuweke marep rene iki do ngopo kowe luar biasa. Jadi kaya ngene iki rasane enek keposong kudu iso bersatu ngeten iki. Lurahe ya seneng. Di rakyat iso ngeten iki Pak Lurah opo rasan-rasan. Lho yi, rakyatku iso tentrem ayem. Ndak kowe demen tak pira iso dadi aku ngoten. Ternyata lurah sing luar biasa iki bejaning bejo ki lurah niki. Wis gur 5 tahun tambah 2 tahun. Berarti kembali seperti yang dulu. Lah aku dhisik ki wis gur 5 tahun malah pisane bosok. Gentek 500 juta lho aku. Aku ora ben-ben kendel kok kula iki. Wancaku paling gur 150 iki pak maksimal aku 500. Kuwi los duit utangan kok ora las-los-las mbahmu kuwi. Ning kula mboten masalah. Nonton hati saya kula tanpa kampanye. Dadi ngrumasake kader-kader. Lah sing sugih saiki kader kula. Dadi aku ora dadi tuku sapi, tuku wedhus. Ya cikur aku. Lah aku tele-tele ra iso apa-apa iki. Mila Gusti Allah sing ngeki dalan. Nek pengen mulya dikeki dalan. Dalane napa? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adulukum ala tijaratin tungjikum min adzabin alim. He wong kang padha iman, apa sira kira-kira lho basane Gusti Allah. Karo umat ciptaane apa sira kira-kira. Mergo Gusti Allah paham menungso ki angel kandan-kandanane. Diatur ya angel. Mula apa sira kira-kira gelem tak tawin dagangan sing bakal nyelametke sira kabeh saka siksa sing medeni. Lah dagangan Gusti Allah ki apa nek dituku slamet nggone tu minunabillah iman tengarsane Gusti Allah. Siji. Wedang. Njaluk kok ora enek ki piye? Wong mubalek kok ditokke wae iki. Iki ate yo nasib kuwi rong dina iki elek banget. Wengi dhewe ngidal wonten Wonosari ngoten niku. Dadi mubalek tele-tele lagi kek wedang. Ora sasian aku yo ngono. Wis ora sah wae. Dadi niki lho, seneng bahagia donya akhirat. Termasuk nuwun sewu sing nomor kalih warasulihi cara uripe kados Kanjeng Nabi. Sifat Nabi ki sekawan sing paling elok. Sidik jujur dadi wong sujur ben iso makmur uripmu. Sing nomor kalih fatonah cerdas kudu pinter. Kados Pak Lurah niki luar biasa. Lah pimpinan mboten kedah pintere mboten ngerti karo tangise rakyat. Njaluke rakyat apa? Soalnya napa jenenge pamong ki duwe tugas 3 nek ora ditindakke dosa dunya akhirat. Tugas lurah ki napa? Siji silaturahmi, pengajian kok aja nganti izin. Warga ngeten niki nek Pak Lurah rawuh ayem syukur gelem pidato. Ning lurah ki iso ngerti karo mubalek ngono lho. Aja mubalek kok didok kok mburi malah lingguh dhewe nek ngarepi. I lurah apa ya ngono. Dan nek bar ngoten jagong rakyat ki nek duwe gawe jagong tunggonono. Syukur among tamu tentrem atine rakyat ditunggoni Pak Lurah, presidene desa. Namane Pak Lurah, Bu Lurah ayem. Aku milih cocok nyatane duwe gawe ditunggoni Pak Lurah teng ati ayem. Jagong aja kalah karo RT. RT kok 50 kok lurah kok selawi. Do muni. Dadi nek iso kula iki mubalek nek jagung 150, Pak. Iki mubalek. Nggih. Ndang ngomong Pak pepruk sisan kowe. Ya iya jane. Nek aja mbok kandhake isin mau cah kowe. Lho ngono kuwi. Termasuk rakyat. Rakyat ki nek wargane sing mati ndang rakyat. Soale rakyate presiden rakyate wong pimpinan niku dadi saksi nek akhirat. Mang buka surat Yasin ayat 65 ini didokein mriku. Dadi nek wargane sing mati ndang layat syukur ngedusi memandikan nyolate. Lah nek ora nek sing mati golek. Pun seneng ayem tentrem donya akhirat Allahumma amin. Mulane dadi perwira wong lanang sing perwira, Pak.
Dadi sampean ki dadi wong lanang ki kan cagake omah-omah ki wong lanang. Wong lanang pengen diajeni dihormati sing putri ya gatekno sing wedok. Wong wedok dipameri omah, montor apik gak pengen. Senenge wong wedok kelemahane emas berlian, Pak. Dadi sing wedoke tukoke gelang ngono lah ayem. Aja kok tangan teng bungkusur enek apa-apane ngono iki bojomu do piye. Dadi bapak-bapak aku ngrabeni iki yo ditukoke gelang ngono lho. Coba. Gerang karek nggo jedet raimu kuwi. Ngece we. Iki wong tuae kurang ajar iki ane. Gelang emas ngono lho. Nggih, lha nek kula tak Mekah ngene. Cara menika kan emas ki murni 24 karat. Nah cara mriki sekarat nggih sekarat mawon mboten napa-napa. Sing penting emas. Kalung ki 2 gram mawon. Mboten napa-napa enteng gak masalah. Ben abot dibanduli kijing mboten napa-napa. Sing penting wong wedok gatekno. Ngoten nggih. Niku wong lanang sembodo perwira. Termasuk napa? Watu jahiduna fisabilillah iman teng ngarsane Gusti Allah berjuang ning ngarsane Gusti Allah bi amwalikum wa anfusikum. Mulono syarat-syarat utamane ben isane lestari wibawa awake dhewe. Tak kei cerita nek gak percaya. Tahun 1300 tanah Jawa sing dinggoni awake dhewe tembus Islam mental ora tedas. Mergo Islam durung mlebu tanah Jawa wong Jawa duwe agama jenenge agama kapitayan. Diriadoi ditirakati kuat. Mula zaman biatantra niku wong iso ngilang, dibacuk kemencelang. Niki mergo napa ngriadoi keyakinanipun. Lah akhirnya ditembus Islam mboten tedas, dos pundi caranipun supados wong-wong tanah Jawa duwe agama. Sebab sing nguasai wong biatantra. Dikirim 1500 ulama hafid Quran, dirajang-rajang ten Situbondo dipangan wong biatantra. Mergo biatra iki panganane wong. Ratuning wali Mbah Sunan Giri matur Mbah Sunan Kalijaga iki nek gayan sing mulya nyebarke agama suci ning tanah Jawa jenenge agama Islam. Sluman-slumun slamet. Nah, ning mriko ora wani Mbah Sunan Kalijaga teng Jawa gigrik musuh biatantra. Gelem teka ning Jawa ning nyuwun sangu Mbah Sunan Giri mergo ratuning wali disangoni wayang beber. Artinya apa? Nek ngundang ki kudu nyangoni. Kowe guyumu ngenyek kowe. Aku nyeritake wali lho, ora aku lho. Kowe namatke aku kowe ngenyek aku ngenyek. Dadi Mbah Sunan Kalijaga disangoni wayang beber. Nggo mayang ning tanah Jawa mboten kena nganggo basa Jawa. Pantangane wayang beber kudu nganggo basa Sanskerta, bangsane wong Buddha. Mergo ora ngerti basane dikira wong Jawa niku menyinggung perasaane mergo perasaane wong Jawa ki alus. Dadi bahasane niku mboten kersa. Kados kaya kula wau nyeritake disangoni ngono terus do mesem. Ngencepi aku, dikira aku golek sangu. Iya, ngono lho. Lah. Enten mriku niku akhiripun bar ceramah ngangge wayang do geger. Dirubah dadi wayang sungging ajeng dibeto teng Guzarat ora entuk Mbah Sunan Giri mergo urung diriade, urung dipasani, urung didongani kon nggurokke setengah langsem kali Mbah Sunan Bonang. Tekan Mbah Bonang dijenenge wayang innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Artinya apa? Dadi dalang ki ya ngerti agama, nindakno agama. Wong Islam ya salat, ya poso, ya kaji, ya zakat. Nek iso ngoten niku. Dadi dalang-dalang ki nek iso ya ngaji, ya salat. Mula nek ngundang dalang ki sing iso ngaji, sing iso salat. Kaya to. Pun akhire ana sejarah tentreme ati ki mboten sego sugih dhuwit, mboten. Tentrem ati mergo pangkate dhuwur, bojone ayu mboten. Lah bojo ayu ki medeni lho, Pak. Nggih. Niku nek ora kuat sampean malah iso stres. Mula bojo kula nggih namung sejengan ora ayu banget. Ya elek. Lah sing ayu emoh kok. Lah betul mbahmu kuwi. Kowe kat mau ora cocok karo aku to lek kowe. Nah, ning ngono kuwi. Akhire diseranani tentreming urip niku ana 7 resep Kanjeng Nabi siji kolbun sakirun. Atine tansah syukur.
Dalam keadaan apa syukur, digecing wong tetep syukur, dibenci wong tetep syukur. Ati ki nek syukur balik makmur kan temen iku iso nampa kahanan jagat niki. Tegesipun wong iman sing kuat ki ngoten niku. Dielek-elek wong ya ora tau nesu. Kados yoga-yoga kanca kuwi dibayar sak-sake gelem. Las nggih. Lah semua karo tengah ki prayo gelem iki. Arep tak gawa ning Semarang sesuk. Karo tengah lho cah niku. Mulai wani kowe. Ayo ngono. Dadi kaya kanca-kanca niki nggih namung sekedar ngibadah. Ngibadah sosial cara seni ya cara seni. Dadi ora kok narjet gede mergo iki pengajian. Dadi Pak Muhammad Sujino niku ya ngerti keadaan. Dadi ngeten niki nek biasa tanggapan 10 juta. Niki mun cukup 5 juta. Nggih mangkat. Enek semono. Nek ora enek ya nasibmu dadi ya. Lah niki termasuk awake dhewe. Lah sing nomor kalih napa dipun ngendikaken Kanjeng Nabi wastu julatu sholih sholihah. Pasangan sing soleh solehah. Wong wedok solehah iki pripun? Apa sing ayu rupane belum tentu. Kadang ya enek sing ayu tapi atine dadi rimarung. Ketoke ayu ning cerewet wae. Ya wong lanang ora kersane ngomah. Sithik-sithik nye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 n
Niku ora oleh. Jane ya halal, ngijolke bojo iki halal. Ning digedhing Gusti Allah. Cerai niku boleh ning digedhing Gusti Allah. Dadi wong cerai-cerai niku Gusti Allah ora seneng. Dadi rondo-rondo iki janjane rondo niki. Ora sing rada melek ngajung kok. Dadi sing tuwek-tuwek ora salah kari balung tok ngacung ngopo to iki. Nah niki. Dadi kaya ngono kuwi. Dadi awake dhewe piye carane sembodo lahir batin donya akhirat. Niki dadi wong wedok saleh kaki siji manut ngendikane sing kakung selama ngendikane mboten maksiat Gusti Allah. Dandan. Iki ciri khas wong wedok sing salehah. Dandan ketika seorang suami enten dalem. Mula dandane wong wedok ora nggo arisan, ora jagung, ora pengajian. Kuwi ya kenek ning luwih ayu ngadepi bojone. Aja nek arep warisan pengajiane dian-dian kemilon 6 dinggo kabeh. Diareng turu karo bojo nganggo kutang tok teng serandil kae. Sing lanang ya gumoh carane ngene. Sunahmu akad dadi ganjaran gedhe iki dandane wong wedok. Aja nek arep nyanyi nganggo kerudung ngene-ngene. Nek arep bojone ngidoni coba. Idai kurang ajar ya. Lah niki. Mila tak suwun kanthi banget dandan iki kena ngeten iki. Tapi luwih ayu ngadepi kakunge. Wong lanange bakal tentrem nang omah nek sing wedok dandan. Teng ati nyeles ayem, bergairah. Nabi dawuh sebaik-baik seorang wanita, saapi-api wong wedok iki sing menggairahkan seksual wong lanang. Wis api wong wedok. Artinya apa nek dijak hubungan saresmi ya aja gur meneng wae. Harus banyak gaya. Iki kades lho cah kowe iki ada nggih. Wong lanang ki anggere wong wedok njenter wae iki mati apa ngopo to cah gur ngono to. Harus banyak gaya ngeten niku untuk sunah untuk ganjaran. Selama sing kakung ki ayem tentrem puas dan memuaskan niku wong wedok ganjarane swarga. Dieling-eling. Nggih apa. Mengke dadi monggo sing isih eksis ngono. Sing isih produksi nek dugi ngomah gaya ngono. Dadi nek sing lanange bergaya ngono sampean terus gaya. Terserah sing penting secara syar'i. Miring ngono yo. Mbahmu kuwi dikandhani kok. Nggih dadi pokoke wong lanang gane puasan. Sing iso muaske wong lanang. Dandan. Khairun nisa imra'atun nandurka ilayya sarotka. Dandane wong wedok kagem sing lanang ganjarane swarga. Termasuk tawa. Nggih. Dadi nek dandan ki ya ditawake, Pak. Iki engko kanggo apa ora? Nek ora kanggo tak tutup neh lho. Dadi bahasane ngono, bahasa sing jelas ngono kuwi. Dadi pokoke sing kakung ki aja nganti njaluk.
Jadi wong wedok iki nawani sik. Maka ketika nggih, ketika seorang suami mulih saka nyambut gawe, maka diadang ning ngarep lawang karo mesem. Eseme wong wedok dadi ganjaran gedhe. Napa? Swarga Firdaus nggone. Eseme wong wedok. Sing kakung teko tuku-tuku mesem. Dadi sing lanang jek tos kula mesem. Kok bojomu guru ngomong apa entek obate ya ngono lho. Lah ngeten iki. Monggo niki. Ayo nang apa odo-odo nang acara odo-odo. Kresna. Bumi gonjang ganjing ngono iso. Soroting pandam sumulo iso, monggo. Ajar. Diajari Mas Mul anake. Aja aku sing kon ngajari. Kene ra gawe kok kon ngajari aku. Tan samar pamaring suksma sinukmaya winahya ing sepi sinimpan telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liyeping ngaliyep pandang muntar yen merga konang betah lopo kurang guling sweno jatmika wong yen wacana kudu manis muriseng seming sasama samaning manungsa sami waduh sak tembok cahyan mencorong dada sawa satria pirnggondane Hatut Kaca wah sumbar ngacati ngadan ana dina iki sebak dadam sedeng botanti salah kelakon Sarwandang muntar Sinerga konang
rada rono. Sapa kuwi? Wah, kowe, waya, waduh mudhar kowe. Sing ndang ora mudeng. Lang, lang. Lang. Waya, ah. Waduh yo, waya. Wah. Kowe. Wah. Syukur. Hop. Sel. Marno elek Marno. Iki niki nuwun sewu gelut kok ora simpul iki. Ora cocok. Marno elek Marno wong iki elek iki. Rokoke tegesan kemakine. Nggih. Termasuk awake dhewe aja nganti lali. Dadi piye carane dipun ngendikake Kanjeng Nabi termata al baitu sholih, lingkungan yang soleh. Kados kurahan niki termasuk lingkungan yang luar biasa. Iso rukun pengajian Selasa Legi iso do rawuh kabeh. Selasa Paing. Kowe nek mudeng menengo wae dadi kleru. Selasa Paing. Di antara pengurus masjid sekelurahan. So bareng-bareng. Bareng ning kene terus sok eneng masjid. Ora diumumke sik to. Ngono ki diumumke sisan. Dadi sok enek masjid kono dadi ora sangeki berita neh somben rono neh. Heeh, ning ustaze beda. Ning nek apike aku neh dadi anu. Engko pokoke ya iki, kanca-kanca iki ngudi rasa neh. Engko ya pesindene ya loro iki Mbak Tia karo Mbak Ida. Oh Krisna ya melu kok. Ora sah RW kok arek nyanyi terus apa RW apa. Dadi sampeyan nang kono apik neh. Mulane nuwun sewu nek cara dunia pewayangan, Pak. Nuwun sewu tak critakne sik. Dadi niku enek gambare geni karo gambar kayon. Mula diarani kayon, kayon iki karepe menungso. Serakah menungso. Pengine iki jagat diemperi dhewe. Lha enek lho, wis duwe bojo iki kurang trima. Jit nyenengi bojone kancane. Ora nganyelke ku yo. Wis duwe bojo. Wah, ngregetke ngono. Mulane Mbah Ngampel pidato kan kemesumis kara firamani sikapadam samadhyani aja do wani-wani nyenengi bojone kanca. Aja zina karo wong sing kagungan garwa. Sapa wae Mbah Ngampel nek wani ngurusi bojone kanca tangga bakal diranjam sak matine. Ben wonge meneng wae isin keto ending. Niki Mbah Ngampel. Mila carane awake dhewe pripun karena negara kita negara kesatuan Republik Indonesia sudah punya dasar hukum yang sudah berjalan. Awake dhewe bukan negara Islam, negara berpancasila berdasarkan Pancasila. Lah sing wis ya wis, ora usah dibaleni. Ngoten. Rondo ya padha wae kok iki gur nekat wae to melu ya. Sing nganyelke kadang ya rondone dhewe. Dadi wong lanang iki jane ngalim. Nggih angger ulem ngono monggo mlebet mawon bojo kula pun mati suwe kok. Lah watake wong kene langsung bleng nginep lah kuwi lho. Sing ngrusakke kan kuwi. Wah jodoh guyu aku mudeng nek kowe lek. Mula nek iki nuwun sewu wong dosa iki papane nggon iki neraka geni diobong. Neraka jahim niku panasi 7 yukur. Dadi wong sing dosa gaene ndemeni bojone kancane mapane neraka jahim diobong. Dadi digodhog nek wali dawa diobori geni sing wis 7 yukur panase kuwi wong zina. Ben ngrungokke kuping apa ora karepe-karepe dadi kaya ngono kuwi. Lah, milakne nuwun sewu nggih. Ki malaikat Jabaniyah iki ngeten iki. Dadi
angel. Nek dibalik iki wong ning swarga, wong sing becik-becik iki kaya to, wong balik iki nggone swarga. Aku neraka ya wegah aku ya ana. Digambarke ana sing disebut kethek utawi kerah. Kerah niku sipate nek wareg jak rukun gelem. Tapi kerah ki nek luwe ngruwak bojone kancane. Dadi nyakar. Kowe ngomongin kethek ana namatke aku wae to Mbah kowe kok. Iki wong kene asline yo kuwi lho ngece ngono lho. Dadi nek kethek ki aja namatke aku ngene lho. Dadi aku yo krasa no aku wong Jawa. Nggih. Lah ngisore menika gambaripun napa nggih menika merak. Merak kadang begar kadang mingkup kaya wong iki mboten ajek, kadang sugih kadang marat, kadang lara kadang sehat. Aja dak sia sak padha-padha nek duwe panguwasa. Aja dak sewenang-wenang karo kadang nek duwe wewenang. Mula sing iso niku banteng karo macan. Gambare wong dipanguwasa nek ora berik rakyat tentrem, ayem. Ngoten niku. Mula lurah ki mesti enek carik. Nek lurah kleru, enek sing ngelikke wakil. Kodene ratu mesti enek patihe. Kados presiden enek wakile. Kados wong lanang mesti enek bojone iki wakil. Dadi nek sing lanang dilewer, sing wedok ya njewer. Aja ditok kowe nek bojomu kuwi dilewer, ya digoleke pentung ndase ngono. Dadi aja ditoke wae. Soale sebagai kewajiban bojomu dilewer kowe meneng wae, dituntut nek akhirat. Nek bojone kok main umpamane. Kertu 5 umpamane. Sampeyan ngelekke. Apa sih kurangnya tak sili gelang kuwi iki. Dilulu ngono. Engko terus wong lanang terus mandeg. Oh, aku dilulu wong wedok. Wong lanang mandeg dhewe nek to elekke wong lanang ndak dadi. Soale watek wong lanang iki moh kalah. Dilulu nggih. Dilulu ditukokke kijing sisan iki ya. Pokoke dilulu, aja nganti sampean ditoke wae ngedi. Dawa dituntut nek akhirat. Ngisore menika nek gapura. Gumbala, nek buta ni awake dhewe aja nganti wani-wani karo nafsu. Mula nek kayon ki ngeten iki nggambarke jek muda, aja peh enom. Soale bakal jejeg. Lah jejeg iki nek cara pewayangan diarani alam kesanga. Sang saya Tia sang saya Sewu pangapunten. Mboten teges kriki niku mboten purun niku mboten namung kala wau panitia. Dawuhanipun dewi-dewi. Panitiane kon rene. Nggih lah niku ngono kok. Wong nek kene iki sepanggung ki wis kanca kabeh. Lah nggih. Dadi wis dadi kru. Nggih. Dadi dalange wenang ngakon. Sing gerong ya gerong, sinden-sinden, kendang-kendang, dalang-dalang MC. Matuk, Mas. Matuk to? Matuk. Sapa sing muni? Cempluki ngawur wae kok. Sang saya dalu arasa byara kang lintang kumedhap. Pak Dalang kok gamelan dhewe. Ora apa-apa to, Mas. Wong yo ora kangsen mau kok. Kowe do gembredek kak seblaki kabeh lho cawe. Sang saya dalu aras Samsaya dalu. Semonten niku lho. karepmu iki ya ben iso muni. Kula pun saged kok. Sang saya dalu arasa byara kang lintang. Samsaya dalu araras. Kowe iki nek diturun malah mencra-mencret. Lah semonten niku leres. Sang saya dalu aras. Nah, ngoten niku. Abyara kang lintang kumedhap. Sip. Tetesonya tengah wengi lumarang gandaning puspita kariwaning budyanira sang dwija wara mrengeng
swaraning madu branto manung sungsarining kembang sing terakhir syarat tok bahagia. Nabi sing dawuh citakolas min akolako wong urip aja wedi bayangan. Sampeyan ora usah kuwatir urip enek posong utawi kurahan. Bumine kurahan iki digawe subur makmur kali Gusti Allah nyatanipun wong iso urip kabeh. Iso sosial kabeh, silaturahmi kabeh ya do iso. Menandakan nek bumine kene iki kurahan iki, kurahan iki. Karahan iki. Kelurahan iki, dadi kurahan. Aku eneng rada goblok ya. Enek bumi kurahan kene, disuburke Gusti Allah. Nyatanipun wong iso panen apa? Nandur jagung iso panen jagung. Kowe ora gathuk kok. Kowe iki nek ora mudeng meneng wae rasane. Dipakan urip mbahmu kuwi. Dadi kowe iki meneng wae. Dadi aku mumet iki. Nah. Termasuk sing nomor kali takolas mek akaria. Hilangkan rasa dendam. Aja ndirasa gething ning sapa wae. Semakin kowe gething ning wong bakal masalah teko. Dadi anggere wong ki gething wong, mesti masalah teko kabeh. Nek cara bahasane kena hukum karma. Dadi umpama ora seneng karo bake ya ora sang unek-unekke wong lanang. Wong lanang ki matine karo wong wedok. Getak mati, sek mati. Aku wis tau ngono ki. Tak golek kok ora enek anu dadi apa wedokane. Dadi wong wedok sing ati-ati. Wong wedok iki tenan, ampuhnya kepati-pati. Wong nyatane wong jaman kuno mbiyen. Sing jenenge anak belen mung duyui mboke, diraupi banyu utuh mboke. Mari. Niku mboten kok dongeng, tapi nyata. Kula ki lara anggen masuk angin dilangkai simbok ping 3, plek-plek urip meneh. Dadi angger dilangkai simbokne aku merem. Ya malah yo gila no ngawur wae dadi kaya ngono kuwi. Termasuk nuwun sewu sing nomor 3 Tauti Al-Katir seneng sedekah kados pengajian Selasa paing iki berjalan yo mau dikek kotak infak kerdus wae. Yo di kaya sing mulih ketok ora cocok karo aku. Ayo mulih suwe-suwe mung blek telek ngono nek. Angger kaya ayat kok do gemberbek kae. Dadi kaya ngono kuwi. Dadi seneng sedekah weweh. Pengajian iso berjalan iki yo saka awake dhewe. Engko gentu nang ngendi lah urunan bareng. Cemplunge nggon kedus wau. Terus diitung, terus diumumke ning kene iki. Wis diitung urung? Lah ngono ki diitung terus diumumke jamaah. Soale iki duit umat. Entuk pira ngono aku ngerti. Ora tak contoh nggon aku ki ya nek pengajian ning anggere infake paling poli 1 juta. Nggih, nggih please. Padahal wong ewon dadi kok goreng 1 juta ya aku ngono. Terus tak tambahine 1 juta. Nggih. Terus tak jaluk neh ngono lha. Sing nomor 4 latado wa komal lugot wonge jesok ngarep-arep awe wong liya. Kula enten mriki ya ora njaluk apa-apa. Nyatane aku kat mau ya ora kek rokok, aku ya meneng wae. Mlaku ya tuku dhewe ngono iki. Lho, aku ora ngejepe panitia kok. Ya nek panitia iki kadang-kadang enek sing ngerti enek sing ora kok. Pak iki ora ngerti doan. Oh kiai kok rokok tuku dhewe iki kiai apa? Ya aku ngene jek duwe loro dadi nggih dadi ning Marno rokokmu apa Mas Marno? Super to? Super kok ning ngene iki pokoke gelem ngene. Ya yo aja kualat ndang. Dadi pokoke sing ngerokok nek bentuk ngene tak kei. Kowe rokokmu apa? Ya kuwi lah. Lampunane beda. Iki gur kaya ngene apa gelem? Gelem ya tuku kok. Gur gangge tok. Pun iki termasuk sing nomor gangsal terakhir al-hayatu al-basita hidup sederhana, gak usah ngompyo, ora usah duding wong liya ning duding awake dhewe. Dhewe aja seneng nyalahke wong liya ning nyalahke awake dhewe. Niki mula jenenge Mbah Semar Lugoti Samir Cancut Taliwondo, sregep ngajine, sregep ibadahe. Termasuk ana sing ngene bodro inayah, sang Hyang Nur, iman kekuatan mukhlis Naudin aja dicampuri apa. Iki Mbah Semar. Nah, Semar ki sing dimong wayang kowe ya aja wayang iki.
Iki ora rampung-rampung nang ngawur wae. Nek ora dadi nek aku ki pas kesel to, nata wayang ditata biasane wae. Aja Bratasena kok loro ki kon merangke ndasmu apa piye? Ngene iki jagal bilawa ki nek Bratasena ora sah nggawa iki. Kok iki gawa neh iki terus didol mbahmu kuwi wong iki urung sah kok didol. Iki nggone yoyok iki aku. Lah iki Janaka. Aslu ora ana janah nek pengen entuk swarga, ya kaya Janaka ni, mapane ora sak nggon-nggon gelem. Dipilih nek Madukara madu Quran, seneng maca Quran. Oh niki. Non? Kowe meneng wae nek ra mudeng. Nalikane roe dalu wong kunjung pangrangan
gedang kasur lan pajaring purnaning gegono mantek-mantek kok sewakon bali ngurukake Purwoto seblak kumudha rangsar Purwandam
Dina iki ditentokke sing mati Dursasana apa Werkudara. Kowe tuwek ora ngrumasang tuwekmu, kowe wong gembleng, ndadak gondrong barang. Aja namatke aku. Ayo jandon dina iki nek cedhak kali cing-cing guling. Dursasana Kakang Raja kan prak sumbar dina iki ditentokke Werkudara pustekaning pati. Wah, kelakon ganjur ndasmu e. Ora sida biasa wae. Pecah ndasmu. Gila. Menyura. Wong sik arep rampung kok. Ora sanggo odo-odo. Meraino sumu ora sanggo dadi ndram. Ngono. Ya wes. Ganjure ora iso cah. Ndlang. Wah, dina aku pengen bosok. Halo. Nah. Wah. Kaya Bagong. Iki wong enek lho. Woi! Oi! Ah! Wah! Ayo. Apik gamelane iki. Pecan jas kowe. Wah! Weh! Kaya ari wedi. Ari tangan iki wedi mulih. Was, yo. Seret. Lah. Ngale, dasmu. Ojo plek. Oh. Mut yarke. Waya. Oh. Deng namatno. Lah. Awas jam. Ya. Ngene apa bener pisane ngene. Nek kesel wis ya, kesel. Terus ndonga. Was. Jar kowe. Was. Hop. Wong kon hop kare nek kaya nek suwuke tengah ning ora suwuk. Ora siak meneng wae nek mudenge meneng wae. Siak. Duk tak dung. Yang ngono kuwi lho. Dadi git-gitan kae lho. Kaya Mas Heri lho. Tak kira rampung iki jek bleng ngono. Coba diseban dadi siak bleng. Yo. Iki lah ya iki lho. Lah terus bleng ngono. Apik
kok ini. Yo no. Yo. Ben dadi Sip, yo ngene iki. Dadi kowe melu aku ping 3 dadi edan kabeh dadi. Iki nek kanjenge disengeni lho ya. Nek dhewe sing ngomong karo Mas Purwo, iki guru guyon kok, Mbah. Ya ora apa-apa. Yo saiki ndonga kabeh. Wis jam 12:30 ora mudhek. Ndonga kabeh ben rahayu kabeh. Liridhoillah fisapati Rasulul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana ya arhamar rahim ya Allah. Allahumma fiha ya Allah halu fi husnil khatimah ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghafar ya Rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asru minallah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.